Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, wonten ing pertemuan kala wingi kita tansih bahas tema ketiga saking surah Al-Mutaffifin tentang fasilitas yang diberikan kepada penduduk surga. Yang diantaranya, wingi sampun kita bahas delalah pun napa dipun paringi panggenan santuy ingkang sekecol ngoten nggih. Mirsani pemandangan kalih penake napa nek nongkrong ngoten niku penake nggih enten unjukane saya cemilane gedang goreng tempe wah enak banget iki bandreng wae lah pokoke dhewe enak banget. Nah, di antara minuman yang disediakan oleh Allah kepada para penduduk surga adalah khamr. Khamr. Ingkang khamr surga niki wujudipun, rasanipun niku benten kalian khamr donya. Nggih, kala wingi bentene napa, bahayane napa, keunggulane napa sampun kita bahas. Di antara kelebihannya niki khitamuhu misk, disegel wonten nggih, segele nggih napa saking kasturi. Nek menawi dipun segel niki berarti minuman niku dereng nate dibuka, dereng nate diicipi, khusus kagem panjenengan penghuni surga. Maka hendaklah untuk banyak kenikmatan kita dipun perintah supados napa berlomba-lomba meraih akhirat, mboten naming lomba meraih dunia wonten nggih kala wingi. Ayat 17 niki tasih enten sambunganipun kalian khamr kala wingi. Wa mizajuhu min tasnim, dan campurannya napa khamr niku min tasnim, saking tasnim nggih. Terus khamr niku jenis minuman sendiri, tasnim niku juga sendiri. Tasnim niku napa? Wa huwa syarabun yunasiku alaihim min uluwin, yaitu minuman yang berasal dari tempat yang tinggi. Wa huwa asyrafu syarabin fil jannah, niki termasuk minuman yang paling mulia di surga. Jadi paling mulia niku tasnim, paling enak, paling jos niku tasnim. Nembe mengke minuman yang lain, madu, susu termasuk khamr niki adine di bawahnya. Wa aslu tasnim fil lughah, menurut bahasa niki irtifa, artinya pun tinggi. Fahuwa ainun, mata air tajri min uluwi ila asfal, yang mengalir dari tempat yang tinggi ke tempat rendah. Wa ruwiya an Abdullah, sahabat Abdullah niki ngendika tasnim ainun fil jannah, niki salah satu nama mata air di surga. Ya syarabu biha al-muqarrabuna, yang di situ atau yang disediakan untuk para al-muqarrabun secara murni niki naming kagem muqarrabun. Mengke penjelasanipun teng ayat ba'danipun. Wa yamzahu minha ka'sun ashabul yamin fatatayyabu, niki dipun paringaken utawi nggih kagem tiang-tiang muqarrabun kala wau, termasuk ugi ingkang dipun paringi ashabul yamin. Ashabul yamin kala wingi napa? Golongan kanan wonten nggih ingkang nami
kitab mawi asta kanan. Nggih, menawi miderek Ibnu Zaid bilih ingkang nami tasnim punika annaha ainun tajri min tahtil arsy. Niki mata air yang berasal dari bawah arsy. Berasal dari bawah arsy. Nah, kalau dipun ngendikaken bilih niki minuman yang paling mulia, paling tinggi derajatnya, hanya orang-orang pilihan yang bisa meminumnya. Lah, khamr, nah ini kan jenis minuman yang berbeda. Khamr surga niku raosipun sampun eco, pun nikmat. Ditambah malih dioplos kalian tasnim. Wah, berarti nang akhirat ya nek oplosan Mas enten. Nek oplosane donya niku ra biasane nek ngoplosan donya niku mawi napa oplosane? Baygon, sunlight Pak, masa sunlight Pak. Bensin. Kula dereng nate ngertos. Pokoke dicampur-campur. Lah kados nek tenggen film-film sok nate ngertos niku ora dioplos ngenten niku. Arak nopo, arak nopo, semakin mahal raosipun sanjame niku tambah sekeco. Ning mungkin menawi semakin murah. Nah niku biasanipun nggih saya boten sekeco, boten enak, malah tingkat bahayanya jauh lebih tinggi. Wah, niku sak-sake mawon dioplos baygon, dioplos kali bodrek, Fanta, dicampur-campur, Sprite lah nggih. Pramila kathah korban meninggal dunia keranten oplosan. Oplosane murahan masane. Nah, teng akhirat ugi nganten. Teng akhirat niki khamr niku saged tambah sekeco raosipun niku menawi dipun paringi tasnim niku wau nggih, campuran mata air niku. Mata air dari bawah arsy nggih. Mata air di dalam surga. Ya mungkin nek kagem kita penduduk dunya niku boten pati tertarik kali khamr niku. Mungkin jenengan niku kan pun kulino khamr iki ra menarik ngono ya. Napa enten ingkang kepengin ngunjuk the ciu. Mboten to nggih. Lah kok dadak ditawak-tawakke tenggen mriki niku fungsine dos pundi Mas? Lah terus menawi tiang Arab, mboten namung Arab, kok tiang-tiang riyen termasuk teng daerah Cina, pundi melih Jepang, arak niku pun dados minuman favorit, pun biasa. Lah niki pokoke nek ora ngombe arak niku wis awak niku rasane mboten sekeco. Kados nek awake dhewe ora ngopi ngoten mawon umek. Nah niku pun kados kebiasaan. Nggih, pramila ayat niki saged ugi dados eming-eming kagem tiang-tiang jahiliyah. Kalau riyen zaman dulu dan zaman sekarang ingkang remen kalian arak, tergantung apa ketergantungan kalian ciu niku seneng mabuk dan lain sebagainya. Niki kersane kepengin saged ngraosaken arak akhirat. Lah caranipun supados saged ngicipi arak akhirat kedah urun nahan ngunjuk nalika teng donya nggih. Kala wingi sampun kita aturaken. Keranten tiyang ingkang nalika teng donya remen ngunjuk arak lajeng dereng tobat kok piyambakipun seda kala wingi terus pundi? Sinaosa benjang akhiripun mlebet swarga keranten termasuk tiyang mukmin, tapi teng swarga boten dipun paringi arak, kehilangan kesempatan. Wah bingung wong Islam sing pun
nggathok nggih, bahasane nggathok kalian kula niku tasih menapa enggak ada jamaah nggih ngoten. Dados nek nyambut damel niku kudu sangu niku. Lah kula mestap nek mboten ngunjuk niku lemes. Nah, terus memang kudu alon-alon. Mriki enten mboten sing ngoten niku. Dados adalah pekerja bangunan ngoten nggih. Niku do pingin niku nek mboten ngangge niku lemes. Ngoten nggih pun mboten semangat niku. Nih, ainai yashrabu bihal muqarrabun, yaitu mata air yang darinya diminum orang-orang yang didekatkan kepada Allah. Ay yashrabu minha ahlu jannati adnin. Dengan tafsiripun bilih al-muqarrabun. Al-muqarrabun itu ternyata para penduduk surga Aden. Surga Aden. Lah fasilitasipun niki piyambakipun pikantuk kenikmatan kanugrahan saged ngunjuk tasnim niki wau secara murni wa huwa afadilu ahlil jannah. Nggih, karena penduduk surga Aden niki termasuk penduduk yang paling mulia tingkatannya di surga. Dan fasilitasnya yang mendapatkan minuman tasnim secara murni. Ngoten nggih. Wali ghairihim mizajun, sedangkan penduduk surga yang lain selain dari penduduk surga Aden niki naming angsal campuran iki mawon kados wau arak dipun paringi campuran tasnim niku wau. Nggih, terus ibarat kados dene madu ngoten nggih. Tasnim niku madu ingkang tasih murni. Ingkang saged ngunjuk nggih namung penduduk surga Aden al-muqarrabun niku wau. Lah mengke penduduk surga yang lain niku angsal campuran pun dicampuri. Nggih, ibarat madu nggih pun enten campurane napa biasane? Gula ngoten nggih. Nggih, campurane gula menawi susu ngoten, susu murni tasian. Lah nek menawi penduduk surga yang lain pun enten campurane. Ngoten niku gambaran kemawon. Lah lajeng sinten penduduk surga Aden ingkang dipun sebut al-muqarrabun kala wau niki salah satu kekasihipun Gusti Allah utawi waliullah. Wonten ing kathah ayat nggih dipun jelasaken wonten ing surah Al-Waqiah. Wa kuntum azwajan salasah, dan kelak kamu akan dibagi menjadi 3 golongan. Teng akhirat benjang manungsa niku dipun bagi menjadi 3 golongan. Fa ashabul maimanati ma ashabul maimanah, yaitu yang pertama adalah golongan kanan. Wa ashabul masy'amati ma ashabul masy'amah, golongan kiri. Wasabiqunas sabiqun, dan orang-orang yang beriman paling dahulu. As-sabiqunal awwalun, sing paling dhisik imane. Niki midherek para ulama enten ingkang ngartosaken berarti para nabi ngoten nggih. Para nabi, para rasul, generasi-generasi terbaik umat Islam termasuk para sahabat. Ulaikal muqarrabun, mereka itulah yang dikatakan atau disebut al-muqarrabun. Fi jannatin na'im, mereka akan dimasukkan ke dalam surga dengan penuh kenikmatan, mendapat
kenikmatan yang penuh. Sullatum minal awwalina wa qalilum minal akhirin. Yang mana golongan al-muqarrabun tadi terdiri segolongan besar. Itu terdiri dari orang-orang terdahulu, tiang-tiang para nabi, para rasul, dan segolongan kecil dari orang-orang kemudian. Berarti kita ini ugi insyaallah ugi saged ada kesempatan termasuk al muqarrabun punika. Amin Allahumma amin. Terus kata hadis nggih benjing teng surga niku saged sareng-sareng kalih para nabi, para rasul, syuhada lah niki ingkang dipun maksud al muqarrabun. Wonten ing surah Fatir ugi dipun ngendikaken summa awrasnal kitabal ladzi nastafaina min ibadina. Kemudian Al-Qur'an itu kami wariskan kepada orang-orang yang kami pilih di antara hamba-hamba kami. Nah niki nggih napa as-sabiqun wala wau ingkang termasuk as-sabiqun utawi al-muqarrabun nalika teng donya utawi jaman sakniki sinten? Teng surah Fatir ayat 32 niki dipun sebutaken faminhum zalimun li nafsi. Dados hambanipun Gusti Allah teng alam donya niki hubunganipun kalian Al-Qur'an niki dipun bagi menjadi 3 wonten nggih. Ingkang pertama zalimun li nafsi, orang yang mendolimi dirinya sendiri, seneng tumindak zalim. Termasuk tiang ingkang nglampahi dosa niku secara tidak langsung zalim terhadap dirinya sendiri ngoten nggih. Zalimun li nafsi wa minhum muqtasid, dan ada yang pertengahan niku nggih menawi zalim kalau tumindak dosa terus pokoknya sering gawe dosa. Nek muqtasid pertengahan, kadang dosa, kadang ibadah nggih, dados nggih ya salat, kadang maksiat dan seterusnya. Dados imbang, tengah-tengah, STMJ nggih. Lajeng wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat biidznillah, dan diantaranya ada pula yang sabiqun bil khairat, bersegera melakukan kebaikan. Wah, jadi angger enek kesainan ngoten ndang age-age cancut taliwon to lho jenenge. Pokoke ndang-ndang ngoten nggih. Ndang-ndang semangat anggenipun nindakaken kesainan. Nah, tiang-tiang ingkang semangat nindakaken kesainan punika, nah niki dipun sebut sabiqun bil khairat wasabiquna sabiqun. Nah, tiang-tiang al-muqarrabun utawi as-sabiqun kala wau, nah niki tiang ingkang menawi babagan kesainan niku boten kosak-kosik ngoten nggih. Langsung das-des ngoten nggih. Pokoke babagan kesainan piyambakipun semangat enggal-enggal pandang gawe babagan kesainan. Biidznillahi kelawan izinipun Allah Subhanahu wa taala. Niki tiyang napa ingkang dipun wastani as-sabiqun utawi al-muqarrabun. Saking 2 ayat niki para bapak, para ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, bilih tiyang ingkang sukses dunia akhirat. Berarti kalau kan dibagi 3 ngoten nggih. Zalimun li nafsi, wong seneng gawe dosa. Niki kira-kira selamat mboten? Mboten. Berarti pilihane kalih ngoten nggih. Ingkang sepindah muqtasid kala wau. Muqtasid utawi istilah lain
ashabul yamin, ngoten nggih, ahli golongan kanan. Yang ketiga niki al muqarrabun, ngoten nggih. Al muqarrabun utawi as-sabiqun. As-sabiqun al muqarrabun. Nggih, harus waliullah ngoten nggih, utawi kekasihipun Gusti Allah ingkang paling inggil derajatipun nggih, as-sabiqun utawi al muqarrabun kala wau. Niki wali Allah yang terdepan. Lajeng nembe ngandhapipun niku al muqtasid sing pertengahan mau nggih, sing sok dosa, sok ibadah, maksiat, sok tobat, sok STMJ barang niku nggih. Nah niki ingkang dipun sebut al muqtasid ashabul yamin utawi al abrar. Niki wali Allah yang pertengahan. Ngoten nggih, niki nggih termasuk golongan tiyang ingkang slamet. Cirinipun dos pundi? Niki para ulama miderek hadis menika nggih, hadis qudsi niku dipun ngendikaaken innallaha ta'ala qala, sak temene Gusti Allah sampun ngendika man ada li waliyan faqad azantuhu bil harbi. Barang siapa yang menyakiti waliku atau kekasihku, maka aku mengumumkan perang kepadanya. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabbu ilayya mimma aftaratu alaihi. Tidaklah hambaku mendekatkan diri kepadaku dengan sesuatu yang paling aku cintai selain apa yang aku wajibkan baginya. Wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Hambaku senantiasa mendekat kepadaku dengan amalan sunnah sehingga aku mencintainya hatta uhibbahu. Atas miderek hadis qudsi punika waliullah niku enten kalih ngoten nggih. Ya ingkang sepindah as-sabiqun utawi al-muqarrabun niki definisinipun miderek para ulama. Hamba Allah yang mendekatkan diri kepada Allah dengan amalan wajib, atas wajibnya mboten ketinggalan, lajeng disempurnakan dengan amalan sunnah. Wajibnya ditindakake, sunnah nggih ditindakake. Nggih, jenengan menawi ngertos kados salat dalu nggih bagi para nabi niku hukumipun wajib ngoten nggih. Ning kagem hamba, kagem umatipun sunnah. Pramila tiyang al-muqarrabun utawi as-sabiqun niki piyambakipun nglampahi ibadah wajib ugi dipun jangkepi ibadah sunnah. Piyambakipun ugi ninggalaken napa ingkang dipun haramaken, meninggalkan yang diharamkan dan dimakruhkan, termasuk yang makruh, yang haram dan yang makruh ditinggalkan. Kemudian Ibnu Qayyim menambahi, maringi tambahan, menggunakan sesuatu yang mubah. Hukum niku berarti enten halal, haram, makruh, namanya sunnah, mubah, nggih. Menggunakan sesuatu yang mubah untuk digunakan beribadah. Contohipun napa? Jenengan dahar niku kan termasuk perkawis mubah. Anggenipun dahar ketika makan diniatkan aku mangan iki engko gen kuat ngibadah. Piyambakipun badhe sare niku mboten kok gur aku ngantuk turu, mboten. Anggenipun sare dipun niati aku tak turu rada gasik engko bengi gen iso tangi. Utawi esuk-esuk gen iso salat subuh. Dados perkara-perkara yang mubah dilakukan, diniatkan untuk beribadah. Aku golek nafkah, mados duit nyambung damel,
Nah niku dipun niyataken gen aku iso sedekah, gen aku iso ngibadah dan seterusnya. Nah niki tiang-tiang as-sabiqun utawi al-muqarrabun ingkang benjang pikantuk tasnim sing utuh niku niki as-sabiqun al-muqarrabun niki golongan yang paling utama. Terus wali yang kedua golongan pertengahan kalau wau ashabul yamin kalau wau al-abror ashabul yamin. Nah niki hambanipun Gusti Allah ingkang mendekatkan diri kepada Allah dengan amalan wajib. Wajib alhamdulillah bisa terlaksana terpenuhi. Nggih, menawi ibadah sunnah niku nggih datnyeng. Datnyeng niku nggih sok-sok ngangger kober nggih salat tahajud misalipun. Utawi angger longgar nggih poso sunnah, sok poso sok mboten, nggih sok tahajud sok mboten. Jenengan termasuk pundi kinten-kinten iki? Nah, ini kita nggih berarti padha gitu. Nek pas kesel banget nggih mboten, nek pas nembe semangat nggih nindakake. Ha niki al-abrar utawi ashabul maimanah. Nggih golongan kanan pertengahan niki, golongan pertengahan. Terus nindakaken perkawis wajib ning tidak membebani dirinya dengan amalan sunnah, ngoten nggih. Tegese iki mboten ngoyo banget ngoten niku. Nindakake sunah niku nggih saklonggare, sok ditindakake sok mboten. Niki golongan pertengahan. Ugi tambahanipun piyambakipun tidak menahan diri dari berlebihan dalam perkara yang mubah. Mubah terus misale dahar menawi golongan pertama kalau wau nggih dahar niku secekapipun mawon kira-kira wetenge wis isi harus berhenti sebelum kenyang ngoten nggih. Terus kira-kira kuat ngadeg nggih sare barang kira-kira mengke pun nggo ngilangi ngantuk tok ngoten. Niku golongan pertama. Nek golongan kedua pertengahan ini anggenipun sare nggih mlebu barang ngoten nggih. Bar isak sare 12 subuh tangi. Ya terus anggenipun nglampahi perkawis mubah niki sok terkadang berlebihan ngoten nggih. Tidak menahan diri berlebihan dalam yang mubah dahar. Nggih, dahar nek sing golongan pertama kalau atas Kanjeng Nabi cukup 3 kurma sampun. Ning nek golongan pertengahan iki napa? Sate, sikat gule, sikat tongseng barang sikat. Pokoke endi sing enek disikat ngoten iki. Ini golongan pertengahan. Angsal napa mboten ngoten niku? Angsal perkawis mubah niku nggih. Nah niki golongan pertengahan. Kita nggih awake dhewe niki. Golongan pertengahan kang bahkan mboten termasuk golongan ketiga kalau wong nggih. Zalimun linnafsi, tiyang ingkang zalim terhadap dirinya sendirilah. Menawi jenengan sampun dadi waliullah, dados 1 2 niki wau nggih muqarrabun al-abrar niki kan termasuk waliullah. Nah, menawi sampun saged mekaten saya punika golongan pertama utawi golongan kedua. Fa'idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Apabila aku telah mencintainya, kata Allah, aku menjadi pendengarannya yang ia gunakan untuk mendengar. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi. Aku menjadi penglihatannya yang ia gunakan untuk melihat. Wa yadahu allati yabtishu biha. Aku menjadi tangannya yang ia gunakan untuk berbuat. Wa rijlahu allati yamshi biha, dan aku menjadi kakinya yang ia gunakan untuk berjalan.
Wala in sa'alani la'tiyannahu, jika dia meminta kepadaku pasti akan aku beri. Wonten dadi kekasihipun Gusti Allah waliullah nggih, napa-napa ingkang dipun kersakaken niku dipun kabulaken. Wala in ista'adzani la'u'idzannahu, jika dia meminta perlindungan kepadaku pasti aku lindungi. Lah tiang-tiang golongan 1, golongan 2 niki dipun tresnani kalian Gusti Allah menawi enten tiang ingkang mendolimi. Oh, dekenganipun langsung sinten? Gusti Allah. Mengke lemah teles sing bales sinten? Gusti Allah. Gusti Allah ingkang males. Mboten males-malas mboten nggih. Ingkang bales. Ngoten nggih. Ini menawi sampun dumugi makom utawi kedudukan waliullah, saya punika yang pertama maupun yang kedua. Nah, niki terkait penjelasan aina yashrabu biha al-muqarrabun. Niki termasuk napa keistimewaan para al-muqarrabun menawi teng donya kala wau dados kekasihipun Gusti Allah, teng akhirat fasilitasipun niki VIP ngoten nggih. Niki pikantuk jannatu adnin tajri min tahtihal anhar, ugi pikantuk unjukan ingkang nami tasnim, ngoten nggih. Nggih. Waqila, nah niki ingkang kelewat at-tasnim ainun tajri fil hawa. Pendapat ketiga dereng kawula aturaken bahwa tasnim niku enten ingkang mastani miline wonten mboten teng ngandhap tapi di udara, wonten nggih. Di udara. Kok saged Mas? Bi qudratillahi taala teng mriki. Fa tansuku fi awani ahlil jannah ala qadri ma'iha, menawi pengen ngunjuk kantun ngetungke gelase banyune pun belok piyambak ngoten nggih. Fala taqaw minhu qatratan al-ard. Dados mungkin jenengan pengen kantun nyiduk ngenten kemawon dan tidak ada satu tetes pun yang jatuh di tanah atau di bumi atau di lantai. Niki pendapat ketiga terkait dengan at-tasnim.